soa capek gunung sayang. Waku ya waku. Ya. Make bineka laben. Make binek kalaben. Lake. Make binek kalaben lake. Iya. Iya apa wi? Wi basa Madura kok ana. Nek ten mriki napa, Pak Dhe? Ora ngerti aku. Pak Ustadz lakek niku. Wes. Saedan. Lah kok ndak pareng ngerti kula, Pak Dhe? Ndak pareng urung umur. Sesuk tak kandhani nek wis gedhe. Kula pun gedhe kok. Semester 4 tok gedhe, wis 19 taun. Sekolah sik sing apik. Inu mane sing banyu sing inu menason bareseh bareseh inu maneson bareseh bareseh inu mane banyu bening ya neng kono ki omongane bersih ki bening. Oh iya ya. Mangga. Pak Dhe. Kula sungkan nek arep joget. Ora apa-apa. Kowe ndere lamit-lamit karo Pak Ustaz, Pak Ustaz kelamit. Kula ajeng joget. Amit nggih Pak Ustaz. Tapi kula nek joget kalih cincin e. Pripun Pak Dhe? Ora apa-apa. Pak bapak iki wis kaya ngono kuwi wis dianggep nek kaya sing rohanine ora kuat, batine ora kuat. Loro kowe cincin wis do mbungai. Waduh, waduh. Lah Pak Ustaz wis ora disamak. Berarti kados Mas Keswan. Heeh. Itu. Dadi kowe itu ada kowe bisa bedake batin sing kuat karo batin sing ringkih iki. Matur sembah nuwun ya nak. Ya. Karo mbak-mbak sing wis mbuka swasana ning Limbukan bengi iki. Ya. Sowan menyang endi? Dusun Kadilaba nak. Ya. Ngadani gelar budaya merti dusun sing bebarengan sesarengan makarya karo panjenengane Bapak
Dwi minangka dadi wakil rakyat saka DPRD Kabupaten Bantul. Ya, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ya, sing sepisan kuwi awak dhewe wajib ngaturake panuwun tanpa pepindhan. Muga-muga apa sing dikersakke dening para bapak-bapak pepundhen pinisepuh mitra kawruh sing lenggahana ing kadilaba kene iso nampa barokah saka panguwasaning dat kamur weng dat sing sedya bisa kasembadan, sing dijongko bisa keturutan yana. Amin. Sing dijaluk pancen ngono. Angka loro ya kuwi peresmian Kampung Kentongan. Wo, Kampung Kentongan. Ya saka panjenengane Bapak Kepala RRI Pusat. Ya, sing padha bakal anu no iki jeneng iki menghidupkan lagi Kentongan kanthi tanda-tanda werna-werna sing lumantar Kentongan iso dingerteni iki eneng gempa panu bencana alam, iki eneng apa kuwi tandane dhewe-dhewe. Oh ngono. Ya titir lan sak piturute. Ya. Mula sore mau wis di wiwiti karo panjenengane Bapak Kepala RRI Nasional. Ya. Angka sak banjure siaran wayang kulit iki disiarake RRI Nasional, tegese iso dirungokake seluruh Indonesia. Oh iya. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan ya, Mak. Iya. Kaya ngene iki nggone peduli marang wayang no, adhi matur suwun tanpa upama dene siaran iso dirungokake ana ing Aceh, ana ing ngendi apa jenenge iki laladan wetan-wetan lan sak piturute no. Iya, matur suwun ya, Mak. Sembah nuwun tanpa pepindhan bengi iki wis kelakon sowan. Iya. Muga-muga apa sing dijongko dening panjenengane Bapak Kepala RRI malah mau wis wekas kanuwun paling pangandikan karo aku kalau bisa bekerja sama selalu disiarkan kuwi luwih apik. Oh iya. Ngono ya, Mak. Iya. Ya iki wujudake keludangan sing apik tumrap awake dhewe. Iso dimidhangake karo sapa-sapa lumantar tekan kono-kono. Ya, sing urung iso nyekel HP lumantar radio iso midhangake, sing wis iso nyekel HP ya nonton lumantar streaming no. Ya, pancen ya bener ngono, Mak. Ya. Iki ana ing dusun Kadilaba. Ya. Bengi iki beda karo adat saben pendak-pendak sing dadi bintang tamu kuwi pelawak utawa dagelan. Ning bengi iki wayangan sinambi siraman rohani. Waduh. Sinambi siraman rohani. Ya, iki ana sawijining bapak kiai sing wis bola-bali campur karo awake dhewe. Pak Burhanuddin nek ora kleru asmane no. Ya. Iki kiai ya sinambi ngecul. Wah iya. Ya ora apa-apa, Mak. Wah ning penak no. Pengendikane iki penak. Ya. Pengendikane iki iso ditampa dening para masyarakat, pengendikane kuwi iso dirasake tenan. Tur ya wulang rae ya becik tumraping uripe para penonton sing padha lenggah. Iki nek kepareng midhangetake kang kanthi tetela bab-bab sing sepele nek dioncek dadi sewijining pengajaran utawa pelajaran sing apik tumraping urip. Oh, ngono ya, Mak. Iya. Ya diaturi tindak. Nggo ndak wektune selak entek panjenengane ora iso ngendikake bab-bab sing wigati tumraping penonton ya awake dhewe sak kanca. Lah iya. Merga kanca-kanca wiyaga kuwi ya butuh siraman rohani. Iya. Ya pancen ngono ya, Mak. Kudu disiram rohanine men padha eling karo sing gawe urip. Ya. Ngucapake syukur karo sing gawe urip dene wis diparingi rejeki ingkang melimpah. Amin. Ya wajib ya, Mak. Iya. Yo diaturi anu jumeneng lenggah madhep para penonton kana no. Ya monggo. Diaturake. Klintong klintong umaan dong bel klingklong. Din. Ya. Mangga.
Nggih, ya Limbuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Nyuwun ngapunten ya Cange. Nggih. Nderek sowan melih. Mboten napa-napa, Pak Kyai, mboten napa-napa. Krana ya kula pisan ditimbali kalih Pak Duwi. Nggih. Dalam rangka syukuran lemuni. Syukuran le hasil dadi anggota Dewan Melih. Nggih. Kok niki wau leh ngendikane yu Cange lemuni karo peresmian Kampung Kentrongan. Nggih, saking Bapak Kepala RRI Pusat. Oh, nggih. Berarti kampung riki kebak Kentrongan. Ya sak tutuke barang. Oh, Kentrongan iki nggo duduk. Nggih nganggo no ya. Terus sak tutuke lah ya cetok sak tutuke. Apa ya mung Kentrongan tok. Nggih. Nyatane Kentrongan tok ya kapiran sih. Nggih lho. Iki to nek Kentrongan tok kan kapiran. Nggih. Lah Kentrongan tok niku nek misale wonten bahaya wonten terus arutuk nganggo napa nggih to? Lah nggih. Wong ora bahaya wae Kentrongan iki ya butuh ditutuk sih kok. Ah nggih. Butuh ditutuk. Karo meneh jenengan leres ling ngendika. Niki ya kudune ana nuansa maupun suasana yang berbeda. Nggih. Saben-saben kula ndelok jenengan kok ming dagelan wae. Nggih. Ketoke ming kur ngono-ngono wae. Kaya kula iki kaya ora dibutuhke kae lho ketoke dadi. Ora patekno sito. Nggih. Padahal kula ndelok-ndelok iki nek lendagel biasane karo kula iki jane kualitas kula jane asline. Oh jelas no ya, Mbak. Ngene kaya yo Cange iki jan muni sesuk undang meneh, ming lali kok sprene yo ora. Oh lah lambene. Seraben iki. Wes muni sesuk undang nek sprene tak enten-enteni halus. Wadwal kula ngerti jan wale lho. Loh edian ra tau prei. Suwe-suwe ngledak ning tengah lapangan kaya aku ya ngono ya. Ora undang. Ya diparingi sehat to, Mbah, ngono. Oh, insyaallah. Jelas insyaallah. Sebabe terus terang sing iso nyerap rawuhe warga masyarakat dibanding liyane iki nek kula arani ya jenengan yo. Iki ngantek karo pengajian wae menang jenengan iki. Tenan karo pengajian wae menang yo. Welok tenan. Kula niki arep mleburi kowe tobat. Nggih. Wah, elok tenan nek iki jian karo pengajian wae apik jenengane. Enggak bentuk perkara apik, nek apike niku tetep apik pengajian. Mula saene nggih kudu dicampur ngenten iki ya Pak Kiai nggih. Sing bener ngenten niku. Ana tontonane, wonten tuntunane. Betul. Jenengan tugase ngundang warga masyarakat. Terus kula tugase ngoroki kupinge warga masyarakat. Nggih. Kan kudu ngono. Leres. Lah nggih lah ya nek wong-wong riki terutama ndiloba sak kiwa tengene kula kan rada hafal. Nggih. Nek dundang pengajian nggo pengumuman ning masjid ora do teko wong kene iki. Nah niku ora do teko. Ning dieneke wayang masjid ra nyiarke lho iki. Masjid ra nyiarke mlumpuk kae semene. Nggih. Mbuh wong-wongane iki kok ngopo ngono lho iki. Mula sing apik sing ngundang jenengan. Nggih. Nggih ta nggih. Terus sing ngoroki kupinge kula. Leres. Nggih, terus engko sponsore ya kaya Pak Duwi barang ngeten. Nggih. Kaning ya arange wong lomo kaya Pak Duwi iki ya arange. Nek mobil teng brangkang ning do cedhel-cedhel. Lho jenengan ning dilopo ping pira pisan to? Nggih. Cetho pisan cedhel-cedhel wong kene iki. Niki mulane pisan niku ping pindhone memang anane jenengan mengke rada nggawa-nggawa kula. Niki insyaallah ya cara lemah garing niku kesiraman banyu. Dadi malik rada teles, rada teles, rada teles. Niku
yo wiyagane niki wong niki gegaringen iki asline wong-wongane. Wela. Nek rasi rami rada bahaya iki engko. Gegaringen tenan. Nek cara wedhus niku weruh suket garing. Dadi yo mung bayang-bayangke ning ora iso menikmati. Niki ra tekan nek sanepa sing guri niki wis ra tekan iki pikirane rada cendhek-cendhek. Niki dadi memang perlu disirami jenenge. Ning yo rami wiyagane. Yo cangik luwih penting kuwi disirami kuwi. Ketoke sing paling parah mah yo cangik ta. Yo mula nek wonten kesempatan ngenten iki memang kula butuh disirami tenan, Pak. Mula. Nah. Niki anane syukuran niku men supaya ora ming sekedar seneng-seneng sebabe ngunggah wayang ning yo karo dibalekke sejo maupun niate. Niate syukuran niku rak matur nuwun marang Gusti. Nggih. Lah kok matur nuwun? Lho nek jenengan gelem mencermati sak kabiyane sing dumadi, sak kabiyane sing jadi tampa niki rak saka Gusti. Nggih. Kaya persune, persun iki perseorangan wong-wongane niku do sehat-sehat ngantek do iso rawuh nang kene. Le rawuh niki yo ora gratis. Tetep dijali duit ning ngarep kono mau. Eh parkir niku yo mesti lang. Lah nggih kula yo ming cerita kok. Kula wis dijaluki kok piye diantenan. Kuwe diantenan iki aku. Kula yo grenengan jan panitia iki matane pitheng aku yo. Ning yo maklum. Yo maklum lah karang sowan ning kalangane Yulimbuk iki yo langka kok yo dadi ra tek dikenal. Lho iso do cucul duit ngantek do kersa rawuh lenggah ten riki niki tak sakjane oleh pinjaman nikmati Gusti Allah sing niku kudu disyukuri. Amin. Arape maksude arape Qur'ane ana. Dawuhe dalil iki ana. Ning gandeng ning kene ra usah diwaca. Ya ora usah diwaca wong ming dora dong kabeh kok diwaca. Duang-duang apa? Bare sakniki nek Pak Kyai ngendika kaya ngoten, bahwa hiburan itu napa nonton wayang ada dalilnya. Nggih. Wonten lho sing wayang niku sirik musrik ngoten niku pripun ya? Wah lah nek wong saiki iki pancen wonge terlampau modern kok ya. Ning kebablasan, maksudnya modern ning kebablasan. Mula bener sabdo pangandikanipun Gusti Kanjeng Nabi kae. Setiap tambah taune iki engko anane ming bakal sudo keapiane ning tambah keelekane. Iki tambah taun kok apike sudo, eleke tambah. Apike sudo, eleke tambah ngono kuwi. Termasuk salah siji contoh tok lek wae sing jenenge anane wayang kikit biyen adem ayem, ora ana wong ngritik, ora ana wong nyacat. Malah kepala ngalem, kepara akeh sing do rawuh nek biyen. Ning gandeng taune tambah, ha saiki wonge kemoderanane kebablasan ana wayang nyacat, endi sing sirik, endi sing bidngah ngono kuwi. Ning iki kudu ditampa kok ya. Dicacat ya men sing penting payu ngono wae ra nggih. Ya lah wong sing nyacat karo sing ora ya nyatane akeh sing ora kok. Bener nggih. Wo nek wani nyacat ning kene kita gebuki wong akeh sampeyan. Tenan. Wong lagi seneng-senenge kok dicacat iki to. Kayak sak digebuki tenan kok ya. Mula kula ora melu nyacat kok ya. Ora ngerti alasane sampean ora melu nancan ngerti Pak Kyai. Kenapa? Mergane dundang. Jadi orang ngundang we suudon. Mboten niku sing jelas niku wong sing nyacat niku karena pisan asline ngelmune cethek wawasane rada sempit. Asline niku lho wawasane iki sempit, ngelmune cethek. Beda karo niki randhe ngelmu blas mah ra nyacat. Iki kan ora do nyacat niki. Nggih. Ora ndek bahan nggo nyacat sing jelas niku. Malah apik sing ngeten-ngeten. Mula kula serawung iki seneng karo wong kok ngeten iki. Wong piye-piye kula iki ra dicacat.
Piye-piye ra dicacat. Mula seneng nek awor karo wong Surada ndek iki wegah aku. Lah piye-piye kleru, piye-piye kleru. Wayangan sirik. Lah sirik iki nggo ndi? Kula takoni ngono iki ya ora iso nerangke jejebule iki yen kae. Oh lah kowe mek waton mangap aku ya. Wong nyacat sirike tak kon nerangke sirike nggo ndi ya ora iso. Wes kowe mesti ra tau ndelok wayang. Ya wong sirik kok lha sirike nggo ndi aku ya ngene niku. Ora iso nerangke. Mula pokoke mang teruske wae. Wong asline ra sirik. Nggih. Santai mawon wis. Kok nek ana wong muni sirik kula sing ngadepi. Ora mbiyen-mbiyen. Ning yo kerep nggawa kula. Iya apa ya ming. Kaya ming arep meneng wae. Nek yo ming kur gobruk-brukan gak kono sing metangkring. Ramain mboten sirik. Ning niki iki jenenge nek menurut Sunan Kalijaga mbiyen. Nggih. Niku cara wong arep menyampaikan satu misi niku rak kudu iso ngumpulke wong akeh. Karena pengen menyampaikan satu misi. Kek nek dadak diparani siji mbok siji kan kesel. Okay, semene nek marani siji mbok siji ngentekke wektu. Nyayahke rembug. Mula terus le menyampaikan misi niki kudu butuh alat. Lah nek Sunan Kalijaga niki alate wayang niki masalahe budayane wong Jawa niku salah sijine wayang iso mlumpuke warga masyarakat teko dienengke wayang. Lah Sunan Kalijaga numpak wayang tek nalika wis mlumpuk monggo wayang dilekasi nek ora dilekasi engko ndak do mulih. Nah wong niki nek ora dilekasi ya do mulih Ji. Kowe iki mau nek didelok jam 11 ora lekas limbukan. Wah do bacot lho gawe asline. Tenan nek kur critane jenengan sing ngarep wae iki ora tek ngerti kae iki wong-wongane iki. Sing penting limbukane je. Anak kula rada kuwatir. Waduh lah kok Antasena we iso lan kuwasa nundung Drona. Ha iki engko gek-gek aku ya ming ditundung, aku ya ngono. Aku ya ngono mau. Wah iki rada bahaya iki. Terus kula mikir jero iki men supaya ora ditundung iki piye ya? Kudu nyiapke menu sing enak. Aneng menune apa aku ya ngono kuwi. Bah sing paling apik ya wis pokoke menu sing enak. Apa ndelok suasana. Ki ngaten iku. Mula santai mawon kula ming numpak wayang kok ya iki. Numpak wayang terus iso menyampaikan misi. Misine jenenge siraman rohani. Nomor siji sing paling dibutuhke niku ledo syukur. Mulane do syukura. Wis dikei contoh karo Pak Dwi sak kanca-kanca karena mekoleh nikmat wujude hasil dadi anggota dewan terus niki syukuran. Gandeng kaitane karo anggota dewan iki yo cange. Anggota dewan iku rak tok lek golek duit. Nek Indonesia kan tok lek golek duit. Anggota dewan iku yo engko istilahnya nggawa aspirasi warga digomunggah terus engko piye carane didukke meneh. Neng kan tetep dilongi kae, medune kae. Wene ora paya ora nduwe uang lelah, uang keringat, uang bensin. Lah kudu dilongi kok ya. Sak miliar iki engko medune 700, sing 300 nggo uang bensin karo uang lelah. Mula rasa gumun nek anggota dewan ki sugih-sugih lah karang ya potongan bensin wae kae semono kok ya. Ning yo men wong yo ora kleru, mbok yo men kuwi urusane kono kok. Salah jenengan yo ora dadi anggota dewan. Iya. Mula yo sprene kere terus ra wis wae. Gandeng le syukuran terkait karo hasil babakan duit, mula mengke le syukuran kudu cucul duit. Lah nalika cucul dijipratke yu cange sak krone, sak anterone iki. Ning warga ra diciprati. Akhirnya warga golek dhewe nganggo parkir. Mula mbok kanca kenal wae tetep bayar. Lah kok bayar kanca lu, le wayangan ming pisan bar iki ra ono, le muni ngono kuwi cek. Lah tenan.
pinter tenan kaya warga kayu. Nggih. Iki lho yo syukuran ki ngono kuwi. Nek kaitane karo dhuwit le syukuran kudu cucul dhuwit. Nek kaitane karo panen le syukuran kudu nyebarke utawa kudu ngelongi panenane dikake wong sing ranti sawah. Nggih. Okay. Niki nek kaya jenengan ra umum panenane mbuh iki engko lek arep syukuran. Tak entenane jajal. Nek ora arep wadul karo LSM aku. Niku gloyo gloyo syukurane ngeten niku. Nggih dadi sono panene panen dhuwit nggih syukuran cucul dhuwit. Panen pari nggih syukuran cucul. Cucul pari. Lah sakniki petani panen pari apik ning gerdu ming cerita. Cerita karo kanca-kanca rondo. Alhamdulillah lek panenku apik ning tanpa mrebel sithik-sithik. Lah karang sing jak cerita yo lambemu. Muni apik ya tanpa ana apa-apane we. Lah karang atine diceritani alhamdulillah lek panenanku apik. Jawabane ning ati karo jikuki jimpitan kae untalen dhewe. Asli ngono kuwi aku melu mubeng kok aku ki. Aku ki melu mubeng dadi krungu. Muni ngono kuwi. Mula jenengan nek kepengin ra dirasani sinden, ora pengen dirasani wiyaga, amengke yo ditambahi lah. Ngewangi jenengan-jenengan iki lho aku iki. Yo ngewangi jenengan, matane mbeyuyut ndak bengi melek e. Ndelok jadwale ra lere lho jenengan iki mripate do mbeyuyut. Kula ngantek kali cah kula niki grenengan. Wah, hebat lho yo cangkuk dituwek tenan. Ning kae ra tau seneng blas. Tapi ini bengi nyambut gawe awan wis mesti bangkong, cetho bangkong iki. Lah enak ora ya remuk ae to. Nggih. Awan bangkong. Ya bener kok ya turu kula nek. Lah nggih jelas beda karo kula. Kula iki ora tek sugih bengi ya temandang dela ning tetep awan isih. Lha iya to. Wis nggih, temandang niku tahajud napa-napa. Lah iku kan fakir dhewe-dhewe. Oh. Dadi nek tak critakke nang ngene wong sing ra fakula, ra tekan pikirane tak omong. Pokoke temandang ngono wae. Iku temandang delok awan santai. Dadi selo ndelok acara kok selo ora agenda. Nek kula mesti iso mancing barang. Ah nek ngejak yu cangik ora bakal iso mancing. Tunggu ngono kuwi kok ya engko bengi tugas. Dadi penak kula asline. Nggih. Ya, ngene iki lho urip iki asline. Ya kula syukuran tetep ya. Kelas kula mbayari ning angkringan. Iki kelas kula. Enak ta? Nggih. Ane mbayari ning angkringan iku malah kajen lho Pak Kyai. Kajen banget. Kajen mbayari kanca 15.000 5 pit. Bali sik ya, Bos. Wah, enggak bener jenengan. 15.000 jenenge Bos. Bener yo jenengan. Muga pangkate. Aku lagi mbayari tangga wis rada suwe entek 4,5 kok 12.000. Ming entek 4,5 sprene isih nyeluk bos kok saiki. Wedan pangkatku geseh. Wingi Kyai J saiki ganti bos. Paitan 4,5. Kula hitung le nyeluk bos karo 4,5 luweh akeh le nyeluk bos saiki. Ketoke wis 6000 pira ngono tak etung-etung kae. Iya. Ya, sithik-sithik entuk anu to no, nek akeh duwite ya sedekah duit, nek entuk pari sedekah pari. Ya, entuk kesenengan sedekah kesenengan. Betul, nggih ngaten niku. Mula niki gandeng warga ya butuh kesenengan nggih to. Ya ora kula terus sing kon gedebus kok ya. Lah apa ya kula omong terus, iki nggo ngopo iki 10 iki? Kalau tak leren dulu okay. Kita terus niki muni sike terus kok terus ke meneh oh siap nah, ngasih lo tak leren dulu kok yuk canggih lah yuk payuk kula yaren dulu barang jajah neng gini ya karpe karpe Pak Burhanuddin kon nembang ya rapopo nak nek linggu neng kon lenggah neng kono rapopo ya nek nganti rodo kepiye ya mereka kiai ini kudu tenan lurus-lurus ini nak delok sinden juga terus malek
Iya ya, Mak. Mumpung ana Nawalana, ya dari warung mie ayam 99 Jalan Panatitis kilometer 14, lagu iling-iling Banyumasan. Oh iya. Gubuk Asmara. Ya, sinden Mbak Tatin. Ngono ya. Assalamualaikum, nyuwun lagu Langgam Ali-ali saking Siluk 2. Ya. Wah. Iki apa iki? Nggih. Caping Gunung. Mides Pak Tono, Taman Kuliner Angkluk Sari Kretek. Ya, wah. Iki madai plastik kowe. Nggih, matur sembah nuwun. Iki apa iki? Balok lagu kok sandok satendok gemak cakar ya wis ra apa-apa to wis pokoke tak syukuri kok no ndak dukani Pak Kiai ya aku entuk ndok gemak rasa syukurku tak ratake sinden-sinden nah bangane do mbayangke ndok luwung do mangan ndok gemak ya matur sembah nuwun nggih. Nuwun apa niki? Tembang Tresna. Oh iya, Tembang Tresna Liwung. Matur sembah nuwun. Yo, Caping Gunung sik. Ya, saking Angkruk Sari. Sapa sing kepareng nyekar? Mbak Anting, monggo Mbak Anting. Ya. Jumeneng Mbak Anting. Amit sewu karo Pak Kiai. Ya. Assalamualaikum Pak Ustaz. Yeah. Nganti lali. Pripun kok merengas-merengas? Sik Pak Burhanuddin nganti lali. Assalamualaikum Pak Ustaz. Uluk salam menjawab itu sama-sama mendapat pahala. Anjenengan lali ming? Yo, yo. Kok malah guyang-guyu Pak Ustaz? Aja tok bebeda meneng kowe kuwi. Heeh. Mangga. Nggih. Dibawani Caping Gunung Madura, Mbak Anting. Ya. Madura. Gagrak Madura. Gagrak Madura ya. Sa Kiai penonton sing kudu disiram rohanine nganti resik nih ya. Sapa Mak? Ki Dalang Surono. Ya ora mung diresiki digebek kudune niku.
Solo lek Surono incap. Ya iki lek incap. Incap armuni piye? Upama salato kae malaikate ming. Dipaido pisan. Ya. Ayo jan barang salah ya Pak De. Ayo bener ken seko panas hujan aja dicampuri Jawa cengkok iki mau cengkok Jawa aling salah panas hujan lengaling saya mangga ya misowa capek gunung saya waku ya waku ya make bin kek binek kalaben lake make binek kalaben lake iya iya apa kuwi basa Madura kok ana nek ten mriki napa Pak Dhe ora ngerti aku Pak Ustad lake niku wis kaedan. Lah kok ndak pareng ngerti kula Pak De? Ndak pareng urung umur. Sesuk tak kandhani nek wis gedhe. Kula pun gedhe kok. Semester 4 tok gedhe, wis 19 taun. Sekolah sik sing apik. Innu manis sing banyu sing. Innu menason bareseh. Inumane son berseh berseh, inumane banyu bening. Ya, neng kono ki omongane berseh ki bening. Oh iya iya. Mangga. Pak De. Lo sungkan neng Arab joget. Ora apa-apa. Kuwi ndri lamit klamit karo Pak Ustad, Pak Ustad klamit. Kula jengin joget. Amit nggih Pak Ustad. Tapi kula nek joget kalih cincin e. Pripun Pak Dhe? Ora apa-apa. Pak bapak iki wis kaya ngono kuwi wis dianggep nek kaya sing rohanine ora kuat, batine ora kuat. Weruh kowe cincin wis do mbungai. Waduh, waduh.
Lah Pak Ustaz wis ora disama. Berarti kados Mas Keswan. Heeh. Itu. Jadi kowe itu ada kowe bisa bedake batin sing kuat karo batin sing ringkih iki. Iya. Ora bakal kenggo kaya ngono. Embane kaya nek nang nggon wayang iki begawan biasa kae mbok dibebeda karo wong wedok ayu-ayu tetep ora pengen meneng wae tok. Iya. Mangga. Nggih. Ana ki jaman kaya le joget ora los ngono ya. Nganu. Napa niki monitore pas kendange muni mboten mireng. Monitore apa? Mic. Mic. Nggih. Ya sesuk kowe tata dhewe wae mangkat sore. Wis semale diwaduli kaya. Ha iki ketutup tembok-tembok iki lho nek linata son angel banget mau sore mau panjen gemrunggung. Iya. Oh nggih, kok jenengan mboten nata? Maksudnya aku teko dhewe kok notoson ora maksudnya menginstruksikan. Nah ya aku ora ngerti nggone kok ngerti-ngerti ya wis teko iki mau kok. Iya. Mula nggon ngene iki pancen tukang son iso mumet ya lho iki mau sore isih mingar minger mingar minger digedhekke bengong dicilekke ora krungu. Iya. Ora iso los ya mak buangane. Ora iso mbuh mantul tembok kuwi ngrekoso. Oh njeh. Wis pokoke anggere kowe tetek wae. Njeh. Kowe nyanyi wae ra ketang. Wis ra apa-apa ming mangap-mangap lok ra metu suarane ra apa-apa. Penonton ngertine wedan iki wah wah mikir kurang seru iki. Ya, yeah. Mangga, yuk. Suka bisa
tahu Pak De. Apa-apa. Mboten napa-napa nggih. Apa-apa. Isih sak kowe iki kulino salah. Iya. Mbak-mbake kae salah wis ora. Melu mayang lagi pirang dina. Ya. Syukur bisa sampun. Sampun Pak Ustad. Iya, Pak Burhanuddin asmane. Pak Ustad Burhanuddin. Yo iki Pak Ustad arep joget. Wis. Iya ora joget yo. Nggih, nggih. Kula iki yo joget ning kan ning ruang khusus. Ngandel. Ngandel ora. Yang joget neng ruang ini ki ora sip ayo, ora sip sing jelas ki. Okay. Mula sinden-sinden ki kau nak butuh joget lah, kalau yang rata buruk sih. Neng omah rata joget sih. Tinggu anu penyegar. Tinggu penyegar. Nek cara omongane wong-wong sing ramutu-ramutu, niku lemune nggo vitamin ngono kae lho. Neng ya semenjak awor wong oke kok yo. Nggih. Awor wong akeh rasah nuntut kesempurnaan. Ning ngendikane yo cangkek lemune awor wong akeh ajur-ajer ngono kae, nggih ta? Nggih, kudu iso ajur-ajer pokoke. Iya, pokoke srawung ki aja membatasi. Nggih, leres. Ajur-ajer iki napa to? Ajur-ajer iki pun ajur iso dijur meneh dadi ajer. Nggih. Nek napa ajur-ajer niku, Pak? Lah niki malah mbalik. Iki jan ketok ya ya jebul ya ora tak sip. Mula kula niku takon. Kula niku nek rulung tumrap kula nek pikiran kula isih iso nggo mikir, tangan kula isih iso nggo dikobahke, sikil kula isih digo iso nggo mlaku. Takon niku mboten wonten wektune entek. Ngelmu niku mboten wonten wates. Betul nggih leres. Ning ya delok-delok sing ditakoni. Nggih, aja sing ditakoni iso ora, ngoten to. Nggih, terus waton ming arep mojoke wong. Cetha ora iso takoni. Padha-padha bluk. Ngawur. Nggih, wah. Matur sembah nuwun, Pak. Nggih, Ustaz. Iya, iki mau ya ora ketang kaya ngopo sing jeneng pertunjukan iki ku mau keindahan. Mulung nganggo joget barang iki menindah di sawang. Sing joget ya men. Baratan iku salat sunah. Sunat sik ning dhewe wis salat ngasar. Bareng Barkomat, lho, aku wis ngasar e. Kancane niku jenenge ra mboten dong. Nggih, niku berarti ra maca niku. Wah, kudune kan belajar dulu. Berarti ra maca. Wis dadi sing maca karo sing ra maca padha iki berarti ketemu. Kena meneh. Padahal ngeten yo cange. Sakjane anane Gusti Allah niku gawe per taun ora munda apik tapi malah munda elek. Iku dunyane lho. Nggih. Taune karo dunyane ora wong-wongane, nek wong-wongane dipersilakan arep apik po elek monggo. Ning dunyane karo taune itu ora munda engko okeh eleke okeh eleke okeh eleke. Sebab napa? Ning kono iki ana rahasia. Gusti Allah niku pengen mujudke janjine sing jenenge dina kiamat. Allah niku rak wis taun janji bakal nekake utawa bakal ndumadekke dina akhir. Dina akhir utawa dina kiamat. Lah nek donya lan taun iki saya engko mundhak apik, rak mah rasido kiamat. Apik kok kiamat. Kan ra dadi ngeten niku. Mula sayangka donya lan taun ki saya elek ben supaya janjine Allah mujudke dina kiamat ki hasil ngono lho niki. Lah saiki karek wong-wongane. Wong-wongane ketemu taun sing mundhak elek ki arep melu elek. Apa
namengi diri tetep eksis le HP kan ngeten niku. Kido meneng wae krasa kok ya kaya kidoen iki. Krasa doen wis mulai bingung saiki. Ayo. Si anek kudune yo. Nggih. Tahune elek ya wis men, dunyane elek ya wis men, ning tulung wong-wongane iki tetep apik. Lah piye piye ya werna loro. Ya apik ngapiki sing gawe urip, ya apik ngapiki sepadha padha kuncine engko nek kita pindah saka donya ning alam pemburine niku, ning kono luwih penak mbangane ning kene ne. Jenengan percaya ya kena ora ya kena. Wong ora percaya kaya kita iki ya calone do pindah niki iki. Tetep pindah iki. Ketok kok wong-wongane iki. Lah pojok ning kene terus ayo ora iso to. Kabeh kan mesti pindah engko. Ha pindahane iki men penak. Iya ana sing maido kalu. Ana sing ngomong kaya tau pindah. Lha muni ngono kuwi ya. Sak karepmu maido tetep pindah maido kae. Amen supaya engko pindahe penak niku kudu nglakoni werna loro. Nomor 1 apik karo sing gawe urip, nomor 2 apik karo sepadha padha. Nggih. Iyo jajal. Iki arek jenengan iki le arep gawe apik piye? Lah le apik marang Gusti piye? Terus le apik marang sepadha-padha piye? Iki engko butuh wektu ombo. Nek tak terangke terus kepenakan sindene. Ya iki engko mung meneng wae kok ya. Kene ya butuh rada ndelok sih. Mula le nerangke engko wae sing penting ayo terus kele rada olahraga. Nggih. Nggih, engko ati terus.